kirim pasir yang Sempu Growong menarik. Oke guys, iki ceritane iki mangesuke kirim pasir yang Sempu Growong kae yang nggone Dik Kulil guys, ning nggone kakangane Dik Ipul sing tak jak babat dalan dek ben kae lho guys. Nah, wi kakangane iki bangun ya iki njaluk pasir mergo arep apa jenenge ngecor apa nyapa ngono mengki pasir entek kayak iki kon ngirimin neh. Nah, iki langsung bae perjalanan medun arep njiko pasir ning kono guys, ning endi jenenge ning Bendo ning Semop ning Bendo guys. Ning Bendo dak pom Arjosari kae guys. Nah, iki perjalanan medun iki suasana pagi hari iki mangesuk iki guys. Nah, iki panase kaya ngene iki wisan esuk padahal sekitar jam piro? Jam 7-an guys. Wis panase kaya ngene iki. Nah, iki singkat wae wis tekan lokasi nggon kali. Kayak iki menuju nggon pasire guys. Nah, iki wis tekan kali iki ning apa jenenge ning Bendo guys. Nah, iki nggon pasire iki cek maju nah ya guys. Iki lagi tekan apa jenenge ngesor ya. Nggon jembatan kae. Kayak iki arep nggih dhuwur iki sing nggih dhuwur maju nah cek rodok lumayan adoh. Nah, ning kono kae iki isuk ngene iki ya wis ngene iki suasanane lek pagi hari iki ning kali. Singkat wae wis tekan lokasi jebule antri iki guys. Mobil akeh banget sing arep muat pasir ngono kuwi. Nah, padha ngantri sing ngenteni. Oke, singkat wae iki wis bar kae mang bar ngantri kemang wis padha bar ale muat.